lampir, aku krungu jare biyune Rika arep bagi warisan. Kowe kudu dibagi telu. Adine Rika sih nang desa, cepet digolet. Kowe temenan lho. Wis njajal digolet siki. Engko hari ketemu ku dibagi telu karo sedulurmu lampir. Siap teng golete lah. Warisan gue kudu dibagi telu. Kok jarakus lampir. Sembarangan lho ae. Engko tak bagi orang mung kita gelek dhewe ngono. Wis gandong nunggang bis bayu ngadang bis ngono cepet lah. Lagi ya wis kutul dong aja turu bae. Mayu mudun mayu. Iya mak, judulnya nunggang bis lebih kepenak kok. Mayu gandeng digolet mayu dulure nyong mengko kowe kebagian 2 meter tenang bae. Tolong 2 meter singgung apa mak? Gue mendem Rika bae si wis genah angger modar. Sih cocok nuala ya dong malah nyupatani nyong kon modar ya pites ngemari-mari kowe. Ngapurane lu aku arep takon Rika ngerti tunggal lemak lampir nang kene apa ora ya? Hai, menjaga ora kowe. Ditakoni kok malah cocote semore ala ya tekapok sisan kok. Cangkem ora sopan kuwi. Ora sopan digile. Wong kowe sing semore ora kena diruwokno manasi kuping kok domong. Hei, tak jodohe tawake nek mau ngobrol sayang di. Ayo dong, ayo cepet. Hei, tak jodohe tawake nek mau ngobrol sayang di. Ngedong nak. Ayo, hei. Ayo, hei. Aduh, silitku lara pisan jela. Kurang ajar. Kan menungsa pak setan jendong. Cangkem ora sopan kuwi. Kae menungsa nih, domong sing kaya setan Rika. Sih, kok melu bacocote ala ya dong. Kok mari-mari tekepret kowe anggar marah jubel kowe ngomongnya. Nih, tak jodohe tawake nek mau ngobrol sayang di. Aduh dong, aku maras mau nganti dicocok telaken dong lah ngomong siji tok eman-eman kok. Ya wis mok, tinggal kobrol bae mayu. Aku lampir arep golek adikku nang kene. Kowe isin yo malah nyong isin. Walah melayu lamil mulai tiap kemian olah ketemu malah lihat wis mengeneh kembali kembali yu wis ketemu iki orang nangis ya jajal bakal yumuk pen weruh lambemu sing gaya celurut lambe sing gaya ngiye mayu aku nak nani isin anak mayu lah.